Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Hadratul mukarramin dumateng sedanten masyarakat dusun santren ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus ingkang rawuh wonten punika majelis wonten ing mushola al-Asy'ari ingkang ugi kawula mulyakaken lan mugi-mugi sedanten dipun mulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten mushola al-Asy'ari dalam rangka pengaosan menjelang berbuka puasa. Mugi-mugi ngempal kula lan panjenengan sedaya niki dipun paringi ridho Allah. Mugi-mugi saged istiqomah lan mugi-mugi saged dadosaken sebab dipun paringi Allah tambahipun rezeki ingkang halal ingkang kathah, rezeki ingkang barokah, rezeki ingkang melimpah, rezeki ingkang turah-turah sehingga saged damel tugas lan sawah, sehingga saged damel ziarah Makkah lan Madinah. Lan mugi-mugi ilmu ingkang kula panjenengan sedaya maos dados ilmu ingkang manfaat maslahat fikih wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Mugi-mugi kelawan maosan sholawat ingkang sampun dipun maos kula panjenengan sedaya dados umat ingkang aksal kara syafaatipun Gusti Baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Para ingkang kawula mulyakaken, salajengipun pengaosan kitab kados biasane kitab Mukhtarul Ahadits. Monggo sadèrèngipun ngaos kula panjenengan sedaya kirim Fatihah dumateng musane padal kitab. Muga pengaosan iki saged beto berkah, muga beto manfaat maslahat fikih wa dunya wal akhirah. Ila Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ta'ala nafa'ani wa nafa'ani wa bihi hadarin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahabbul kalam. Niki hadise mulai akhir kajian. Duka paling nggih akhir boten telas kali. Selama bulan Ramadan tahun ini, tahun ngajeng Pak insyaallah mulai bab mawon kersane enten penambahan. Dari tahun ini alif dhisik, tahun ngajeng bab. Kok tahun ngajeng di mana? Alif ba ta berarti. Mboten soalé kitab Mukhtarul Ahadits iki diurut sesuai huruf hijaiyah. Jadi mangke huruf alif itu berapa hadis, berapa hadis, berapa hadis ngantos mantun. Tadi saat ini kasih huruf alif kitab Mukhtarul Ahadits. Jadi hadisnya sedanten sahih. Salah satu hadisnya ahabul amali utawi luwih den demenine Allah, luwih den cemen, luwih den cintai ahabul kalam utawi luwih den demenine kalam, ucapan kalam yang paling dicintai ilallahi maring Allah Ta'ala. Salah satu kalam ucapan sing paling disenengi ambek Gusti Allah niku nek ana ucapan nggih niku iku arba'un papat niku enten sekawan. Dadi papat ucapan iki umpama diucapno, umpama diomongno, umpama dilafadzno iku Gusti Allah seneng banget. Ahabul kalam ilallah. Dadi 4 ucapan sing disenengi ambek Gusti Allah. Rupane sing pertama rupane subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Makanya biasanya kita bersolat, mantun solat 5 waktu, menungso iku muni subhanallah. Ya supaya disenengi ambek Gusti Allah. Soalnya menungso niku menus-menus kakean dosa. Dadi supaya tak nemen-nemen Gusti Allah oleh bodho, oleh murid-murid. Menungso dianjurno bermantun sholat muni subhanallah, dianjurno wiritan bermantun sholat. Iku supaya jenengan sedaya niki dipun cintai kaliyan Allah. Apa maneh bendina jenengan muni. Tadi sawaya-wayan nganggo muni subhanallah, subhanallah, subhanallah. Iku dadekno sebab dicintai Allah. Dadekno kula panjenengan sedaya niki dados hamba sing dicintai ambek Gusti Allah. Nek seneng
mengucap ucapan kalam subhanallah. Sing nomor kali alhamdulillah. Jadi alhamdulillah, alhamdulillah. Disitu sesuai dengan urutan wiritan ya. Jadi wiritan itu hadisnya sampai segala. Ingkang jenengan amalaken biasanya makhluk sholat itu. Sing diwaca wong-wong subhanallah, alhamdulillah. Iku kalam-kalam sing disenengi Gusti Allah. Makanya dianjurno kalian kanjeng Nabi digawe mati. Sampai iso makhluk sholat wiritan niku. Nek awakmu gak wiritan niku awakmu koyo petek ngoten jenengan kanjeng Nabi. Awakmu koyo hewan. Makhluk sholat saya langsung lancang-lancing ngalih wis sholate copot hati wiritan bisa. Lah itu dipajak sampai hewan jenengan Nabi. Mana dipun ajuraken maos niku nek gelem maca niku awakmu iso dicintai ambek Gusti Allah. Maca subhanallah, maca alhamdulillah ganjaran. Jadi jenengan maca itu dibayar ambek Gusti Allah. Orang dicintai Allah dibayar ambek Gusti Allah. Tapi bayaran rupa ganjaran. Lah ganjaran itu jangan esuk jangan iso dadi nikmat. Atau diri jenengan dibayar kok bayar duit-duit iso digawe lapo-lapo. Iso digawe tuku ngene, Gusti Allah yang bayari gawe ganjaran. Lah ganjaran itu ya iso digawe lapo-lapo tapi iso jange dina kiamat. Utawa minimal wonten akhirat wonten alam barzakh. Ganjaran itu iso dadi nikmat. Jadi jenengan ngucap subhanallah, ngucap alhamdulillah, ngurus ganjaran bisa. Wis dibayar oleh Gusti Allah. Nek gelem ngucap, gelem wiritan subhanallah, alhamdulillah, suwe-suwe dicintai oleh Gusti Allah. Nek wis dicintai Gusti Allah, diakoni Gusti Allah, njaluk apa sing gak iso dituruti oleh Gusti Allah. Wong Gusti Allah Maha segalanya. Jenengan kepengin ngomong mawon, nek wis dadi kekasih Allah, wis diakoni Allah, dicintai Allah, dadi kekasih Allah. Njaluk apa ae dikeki oleh Gusti Allah. Anane jenengan njaluk donga ora dituruti, iku krana jenengan cek akeh salahe nang Gusti Allah. Krana jenengan cek gelem nglakoni dosa mungkin nang Gusti Allah. Krana jenengan mungkin cek atuh ambek Gusti Allah. Krana jenengan iku mungkin durung ide ambek Gusti Allah, makane ora dikabulno ya apa-apa. Nek kepengin dikabulno, yo doa nang Gusti Allah. Ya Allah carane jenengan iki oleh perhatiane Allah. Ya Allah carane jenengan iki dicintai kalian Allah. Ya Allah carane jenengan iki iso dadi kekasih Gusti Allah. Nek wis kenal ambek Gusti Allah iku luwih enak timbangane kenal saliyane Gusti Allah. Lho nggih kok. Sampe misale kenal ambek manungsa sing duwe jabatan presiden, ngene jenengan iso ora manfaate bisa. Padahal iki cek manungsa iki. Sampeyan oleh manfaat iku nek golek sumbangan gampang misale. Apa mani jenengan kenal ambek Khalik sing menciptakan manusia, kenal ambek Gusti Allah. Luwih luar biasa. Iku nek wis kenal ambek Gusti Allah. Apa sih kak iso dikekno Gusti Allah? Iso kabeh. Cuma permasalahan kula jenengan sedaya iki cek atur. Masalah kula jenengan sedaya iki lho Cik. Durung oleh perhatiane Allah, durung dicintai Gusti Allah. Cek durung ide ambek Gusti Allah. Apa maneh kenal? Apa maneh akrab ngoten. Asale cek adoh ana napa krana cek gelem lakoni dosa. Krana cek gelem maksiat, krana cek gelem bangkang. Lah carane apa nyedek kok? Carane nyedek apa? Banyak carane, salah satunya ucapan. Ucapan itu dijogo sing apik, ngucap kalimat sing apik, contohnya subhanallah, alhamdulillah, iso dicintai Allah. Nek sering diucap terus Gusti Allah kayak perhatian. Jenengan muni subhanallah memuji kepada Allah, muni alhamdulillah bersyukur nang Gusti Allah. Nek gelem diucap suwe-suwe dicintai Allah. Selanjutnya ucapan yang dicintai Allah ini wala ilaha illallah. Ucapan la ilaha illallah itu bisa jadi sebab dicintai Allah. La ilaha illallah bahkan istiqomah ucap itu paling insyaallah mungkin nanti lagunya dikai husnul khotimah. Man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Sapa wong sing muni la ilaha illallah dijamin mlebu swarga. Iku nek kulino ngucap la ilaha illallah, jange nek mati yo wis kebiasaan yo gampang.
Muni la ilaha illallah itu gampang, muni Allah itu gampang. Kalau wis biasa, nah wis biasa itu tadi akhlak punan, wis mendarah daging. Jadi ucap sak ucap yo gampang. Anane wong biasanya nek mati ucap Allah angel, ucap la ilaha illallah angel. Kalau durung biasa. Lah biasanya malah lakon itu dosa, biasanya malah maksiat, biasanya malah ngomong sing ucap sing boten sae. Akhirnya ketika mati ucap sing ati omah koyo dikandoni malaikat. Koyo tau ya malaikat model. Tapi nek ucap sing Allah isu ya apa? Mati pas besok mati lah sul khotimah ya. Ya kalau biasane ngono. Mengenai kebiasaan itu menentukan hasil. Jangan duwe kebiasaan aktif, insyaallah hasil akhirnya bisa. Jadi biasa nglakoni aktif supaya awak dadi wong aktif, supaya awak dikai tugasan sing aktif. Salah satu nih belajar kok ucapan dhisik dawuh Kanjeng Nabi. Ucapan dhisik, ngucap sing apik. Napa ucapan sing apik? Ana papat sing dicintai Gusti Allah, ucapan sing apik. Pertama subhanallah, kedua alhamdulillah, nomor telu la ilaha illallah, sing nomor papat wallahu akbar. Ini Allahu akbar. Jadi ini masuk dalam rangkaian wiritan ingkang jenengan kula sedaya amalaken bermantun salat. Iku kabeh apik. Dadi ojo sampe ditinggal. Estu ojo sampe ditinggal. Maksudnya sama buku ngelakoni sholat sunnah hingga wiritan itu buatan saya. Wiritan saya baru sholat sunnah. Terus aja ditinggal ambil misalnya jenengan sibuk ketemu ambil menungso misalnya. Janjian ambil lurah misalnya. Sempet mau sholat sih, mau sholat dulu ya, wiritan dulu ya. Wiritan dulu, wiritan sih dulu, baru kok ketemu lurah. Ojo tinggal wiritan gara-gara ketemu lurah orang diganjar. Kamu militan oleh ganjaran dan tidak sempat dicintai Gusti Allah. Nah ketemu lurah masalah hajat nang dunia ya, permasalahan dunia. Lah terpenting di masalah dunia mu ambek akhiratmu. Jadi sakit kamu ditinggal. Jadi mantan sholat biasa no wiritan. Dulu tak wiritannya Allah yang benar benar. Nah maksud wiritan nek sagel nek koper sholat sunnah tadiyah akhir misalnya. Nek koper tapi boten kan bumi sholat sunnah. Nek gelem nglakoni ganjaran nek gak dilakoni ya ora apa. Tapi nek iso ya aja gak nglakoni blas. Ya kudu dilakoni kala-kala dilakoni ngoten. Iki supaya manfaat. Jadi kala-kala dilakoni. Pun niku 4 ucapan sing dicintai Gusti Allah. Jenengan nek gelem ngucap wonten pasti oleh ganjaran saka Allah. Nek gelem istiqomah ngucap ngono, insyaallah dicintai Allah. Nek dicintai Allah suwi-suwi yo ide ambek Gusti Allah. Nek wis ide ambek Gusti Allah suwi-suwi kenal ambek Gusti Allah. Nek wis kenal ambek Gusti Allah suwi-suwi iso dianggap kekasih Gusti Allah. Nek wis dianggap kekasih Gusti Allah, apa ae dikekno ambek Gusti Allah. Tadi berusaha tidak disik, dilatih disik sing paling gampang apa ucapan. Dibiasakan ucapan ini ngucap sing api. Nek gak api mending meneng. Nek gak api itu mending meneng. Misal sampeyan timbangane ucapan ini boten pate ana karbone meneng wae. Wis anggepen ucapan kuwi larang. Suara kuwi larang soalnya suara kuwi sing kei Gusti Allah. Aku kehilangan suara nambah yang entek juta-jutaan luar surga. Jadi sama anggap suara larang, tak tokno tak ucapno nek manfaat, tak tokno tak ucapno nek mengandung nilai pahala. Wonten kudune jenengan. Salah satu nih tak ucapno ketika digawe ucap subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Tak tokno ucapanku, tak suara ucapanku nek digawe maca Al-Qur'an. Tak suara ucapanku nek digawe adzan, digawe qomat. Digawe maca sholawat, digawe zikir, digawe maca istighfar, tak tokno ucapanku, gak rugi. Lho suarane sampeyan larang kudune sekali metu ya kudu menghasilkan. Nah, ketika ucap wonten niku jenengan pasti oleh ajaran saka Allah. Nek istiqomah dadekno sebab dicintai oleh Gusti Allah. Dadi anggap pernah ucapan larang, timbangane sampeyan gawe muni sing gak apik, apa maneh iso malah dosa malah. Ya mesuk ora nglakoni wong malah dosa malah. Lah dosa iku iso dadi siksa.
jadi pasti itu diwujudkan oleh Gusti Allah nek nang akhirat. Lah pertama kali akhirat, permulaan akhirat ya nang alam barzah itu, nang kuburan itu mangke wujud iki. Sing jenenge dosa ambek siksa itu mangke ana wujude, mangke ana rasane. Nek sak mangke jenengan tasih ujian yo nang dunya iki. Cek ujian ngene, cek ngajakno soal ngene. Iku lho wis tak boten yo, wallahu a'lam asine. Ini nganti mawon mangke. Nek wis mati hasilnya ya apa? Sing jelas salah satu ben oleh hasil sing ati, masalah ucapan, masalah kalam sing dicintai Allah, yaitu kalam subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, amin Allahu akbar. Dan itu dianjurno banget sampai Kanjeng Nabi khususnya nek mantun sholat makane sampai gawe wiritan. Dadi wiritan mantun sholat itu minangka pengilingi menungso. Maksudnya minangka ringi menungso. Menungso itu selalu umpama mboten dikeki muliku. Aku yakin kuwi akeh Allah nimbangane apike. Menungso nek gak dikeki ring kuwi akeh Allah nimbangane apike. Soalnya menungso kebanyakan ku kalah mbek nafsune, kalah mbek setane, umume menungso. Jadi di antara misalnya yang sedoso ya, sing apik paling siji sing sapa elek kabeh. Iku sifatnya menungso. Umumnya menungso ngoten. Makane dikek pengiling ambek Kanjeng Nabi, dikek pitutur ambek Kanjeng Nabi, dikandani ambek Kanjeng Nabi. Direm nek iso salat 5 waktu itu minimal ngerem sing paling isih itu salat 5 waktu. Iku kan sampai diwajibno. Terus nek iso wiritan iku ngono pengiling. Iku sing ngirim nafsune setan iku lho jenengan sedaya. Yo ben oleh murkari Gusti Allah. Makane nglakoni perkara disenengi ambek Gusti Allah. Rawi mengatakan ing hadal hadis. Hadis niku riwayate Sahih Ahmad Imam Ahmad. Hadis niku riwayate Imam Ahmad. An Samurah bin Jundub saking Samurah bin Jundub. Hadis selanjutnya ngene iku. Ihtarasu padha jaga sapa sira kabeh. Jadi selanjutnya Kanjeng Nabi pesan wonten kitab Muhtarul Ahadits, ihtarasu mesene jaga padha jaga pasti jaga minan nasi saking manungsa. Ketika panjenengan hidup sebagai manusia dan hidup di antara para manusia niku ihtarasu panjenengan jaga. Sampeyan jaga apa sok bisu idoni ing alane penyono, sampeyan jaga aja sampai suudon. Ini salah satu wasiate pesene Kanjeng Nabi damel umat. Jadi ketika jenengan hidup di sebagai manusia dan hidup di antara para manusia, nek iso jaga aja sampai suudon. Jadi aja sampai suudon. Soalnya nek ningali zaman akhir iki niku wong iku luwih kembangno suudon timbangane kembangno husnudone. Luwih kembangno suudone timbangane kembangno husnudone. Upamane sampeyan nek ngerti ngaji nang dunia sosial media online, dunia maya ngene kok, boten sing offline, sing online. Iku malah banyak salah paham. Misalnya contoh wong luwih akeh kembangno suudon timbangane husnudone. Misale orang kiai nglakoni kesalahan pisan. Apike 1000 eleke pisan, sing disalah eleke pisan. Langsung viral, langsung masyhur. Kok nyawang apike 1000. Sing disalah lho kok suudone. Eleke sing siji. Senajan to sampean suudone iku pas bener. Tapi sing kata malah saniki iku suudon wis suudon tapi suudone salah. Sampeyan ngarani wong iki elek, tibake wong iki lho gak nglakoni elek. Lha sing kata samake ngoten. Makanya Kanjeng Nabi ngerti umat jami ku akeh sing husnudon, akeh sing suudon. Makanya dieling coba sebagai umat sing ngerti coba ihtarasu. Coba awakmu iku nek urip nang menungso, padha-padha menungso hidup di kalangan menungso, coba aja sampai suudon. Nek iso husnudon. Soale husnudon iku perkara sing apik dan insyaallah mangke ndadekno hasil sing apik. Tapi nek suudon itu perkara sing boten apik. Nek diterusno suwe-suwe yo kandhani, suwe-suwe nek katukaran, teman-teman, paten-patenan dan lain sebagainya. Sing jelas awal suudon itu bisa berpotensi merusak terjadi panjenengan yo merusak di antara manusia.
Iku nek diawali ambek suudon. Makanya Kanjeng Nabi pesan estu ikhtar jowo temen jowo. Ojo sampai suudon. Temen jowo. Umpama sampeyan ngerti berita sing boten sae, berita sing elek, ojo langsung suudon, klarifikasi dhisik, tabayuno dhisik. Nyatakno dhisik, temenan sampai ngono. Ojo gurung-gurung atau beritanya cek durung jelas sama mau welok-welok. Oh iya ini ngomong malah nawang bayi kata-kata. Malah nawang bayi ngomong elek. Ojo sampai ngono. Masalahnya jangan dijogo ojo suudon. Ojo sampai duwe penyono sing Allah. Jadi ketika ngerti sesuatu sing Allah, husnudono sih. Lama tadi ku jenengan ampun langsung suudon, tapi klarifikasi sih. Tambahin sih. Bukti kondisi, apa memang bener-bener ngono. Lah maksudnya kan Nabi jogo itu ngoten niku. Tapi ojo bongko ngarani Allah nek durung klarifikasi, durung tabayun, durung buktekno dhewe. Jadi ngoten kuwi dimaksud ihtarasu su'adon. Sing dimaksud Kanjeng Nabi jogo saka suudon. Soale suudon iku bahaya teng panjenengan, ya bahaya nang masyarakat, ya bahaya di kalangan manusia. Kok ana sing suudon iki alamat itu tak tenang nang daerah punika. Nek wonge senengane suudon. Sing suudon wong siji misale, sing liyane boten. Iku wis soto. Umak wisa, orang siji senengane suudon nang desa iku, nang dusun iku. Sitok ae senengane ngrasani wong, senengane ngelekno wong. Iku lak wis dadi masalah kata. Cuma masalah apa ae. Padahal orang siji. Apa maneh sing suudon iku wong akeh, tambah karo kakuan tambah. Dan makanya Kanjeng Nabi pesene ikhtar jogon minan nasi bisuidoni jogon penyono Allah. Ojo sampai nglakoni penyono Allah. Nek nrimo penyono Allah, nrimo kabar Allah, klarifikasi dhisik. Buktekno dhisik, tabayuno dhisik, ketemu dhisik, omongan dhisik, temenan karo ngono. Klarifikasi ojo bongko suudon. Tapi nek husnudon monggo dilos. Ambek Kanjeng Nabi masalah husnudon dilos. Nek husnudon monggo, wis gak usah batesan sama los gak apa-apa. Husnudon duwe penyono apikan wong. Padahal sak wonge gak apikan sampean jek tetep api nang wonge gak apa-apa. Iku dilos sampe Kanjeng Nabi. Husnudon iku jenenge. Jadi mboten napa-napa nek husnudon sampean akeh-akeh. Tapi nek suudon ojo, nek iso jogo. Umpama nrimo penyono Allah klarifikasi. Nah, itu umat ingkang sae. Jadi itu pesan Kanjeng Nabi nang umat. Hadisnya nggih sahih, hadisnya riwayat Imam Rawi riwayatake ing hadal hadis. Niki sing riwayat hadis sapa Ahmad bin Imam Ahmad wal Baihaqi lan Imam Baihaqi. Riwayat Imam Ahmad, riwayat Imam Baihaqi wonten kitab Mukhtarul Hadis. Prabu ingkang mulyakaken salajengipun nggih punika. Salajengipun menawi wonten sing tanggel nggih monggo, nek boten nggih kula terusno. Ahsama, dadi salajengipun terusane ahsama utawi luwih kuwatire perkara. Khosiku kang kuwatir saka ingsun Kanjeng Nabi, ala umat ing atase umat ingsun. Dadi Kanjeng Nabi dawuh malih ahsama khosiku. Aku iki kuwatir nang umatku dawuh Kanjeng Nabi. Ana perkara sing tak kuwatiri digawe umatku. Kanjeng Nabi kuwatir nang umate. Jadi termasuk umat sing disayang. Disayang ambek Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi ku gelek kuwatir nang umate. Salah satu yang paling mengkhawatirkan mungguhe Kanjeng Nabi nang ngene umate. Jadi Kanjeng Nabi nek umate nglakoni iki Kanjeng Nabi kuwatir banget. Kuwatir lah berarti ojo sampai jenengan nglampahi ngoten ya. Itu bukti nek Kanjeng Nabi sayang nang ngene umate. Makanya sampai Kanjeng Nabi kuwatir nang umate. Kuwatir apa terusane dawuh ngene iku? Ahsama khosimu ala umati. Kuwatire iku kibarul basri. Iku sing pertama. Iku kibarul basri. Nek dimaknani iku gedhe wetenge. Iku maknane kibarul basri gedhe wetenge. Maksudnya apa gedhe wetenge?
wetenge iku digedhekno bahkan perkara sing halal sing haram diweteng. Maksudnya ngoten niku. Dadi nek golek panganan karepe golek panganan sing halal ojo kudu gedhekno wetenge sampai sing subhan sing haram weteng nang weteng. Lah iku kan Nabi kuwatir banget nek umat sampe nglakoni ngono. Ojo nglakoni ngono. Soal iku bahaya. Cara jenengan lebokno perkara sing subhan nang jero weteng ya. Ibarat jenengan lebokno siksa lebokno geni nang jero weteng. Wong perkara sing jawas lawan citu jelas. Misalnya jenengan dikai duit ada pejabat. Duit kadang tak perlu jelas ya. Ini zaman ini saya Abu Bakar Jilani itu pernah. Saya Abu Bakar Jilani ini disowani ambil pejabat, disowani presiden yang terus ini. Mantu disowani presiden itu nek sowan nang kiai biasanya lah bawa pawewek, bawa hadiah. Pejabat itu memang presiden memang bawa hadiah ya. Salah satu hadiah ini apel. Ono apel, rupa apel, dua apel. Saya Abu Bakar Jilani dikai hadiah dari presiden itu ambil khalifah itu, jabat dia khalifah. Terus ini presiden. Niku saya Abu Bakar Jilani gak gelem. Ketrono gak gelem presiden gak trimo dikira menyek. Awak mentang-mentang dadi wong alim dadi kiai gak gelem tak kei. Dikira menyek. Dadi presiden gak trimo nek saya Abu Bakar Jilani gak gelem dikei hadiah. Jadi kei hadiah gak gelem ya Abu Bakar Jilani. Ketika boten purun pun boten usah boten purun. Iku gue wong sing kei, gue presiden iku menyek. Gue itu nenyek krono nenyek muri-muri presiden itu. Dari muri-muri maksa nang Indonesia Abu Bakar Jilani. Maksa nek hadiah itu kudu diterima. Mantun ngoten dengan terpaksa Abu Bakar Jilani iki gelem terima. Kalau wong muri-muri maksa kudu diterima. Tapi sadurunge diterima Abu Bakar Jilani dawuh nang presiden itu. Si hadiahmu itu bukan. Hadiahmu itu bukan, apelmu itu bukan ono kabeh. Ketika apel itu dibuka di kokon pecah, dipecahi kabeh. Apel itu dohire itu wapi, dohire. Padahal apel itu tas tuku toko itu maret apa maret sadurunge sowan nang mampir sik. Tuku manten-manten sowan nang si Abu Bakar Jilani. Ketika dibuka, apel itu jemure bosok kabeh, ono sepi, ono nanane, ono getih. Padahal dohire wapi. Ketika dibuka bosok-bosok, sini bosok sampai apel entek. Kabeh hadiah itu dibuka tuh bosok kabeh. Ono nangane ono getih. Getih kabeh didiman dinas. Dawuh Abu Bakar Jilani ngandani. Apel iku bosok kabeh, ono getih, ono nangane iku sebabe awakmu tuku apel iku gawe duit, gawe getih manungsa. Maksudnya biasanya itu umumnya wong pejabat-pejabat, presiden-presiden itu lah apanya duit sih, duit itu sebentar tagak, duit itu jatah rakyat tagak, sing penting aku untung, sing penting aku oleh duit, kan mau tertingkatan. Nah ketika itu presiden itu pas soal tiga itu nggak bisa Jilani. Ya ini kontek godang kayak aku hadiah, sing hadiah ini jerone set, jerone getih menungso, jerone iku nanah. Mosok awakmu teko sampai kisinan presiden itu sampai kisinan soalnya maksa kayak ngoten niku. Jadi presiden itu sampai kisinan nang saya Abu Bakar Jilani. Mantun dibuktekno awake saya Abu Bakar Jilani. Yo ngene iki, duit nek gak jelas. Duit nek haram, iki nek dinyatakno nang dunya, saya Abu Bakar Jilani wali iso menyatakan perkara sing sifate siri, rahasia, dibuka oleh Abu Bakar Jilani. Yo iki duit subhan iku. Yo iki duit haram nek dinyatakno upo getih, nanah, set. Yo iki dadine ngene iki. Lah awakmu mangan duit haram, mangan duit subhan. Iku sejatine awakmu ngekeki set nang weteng. Ngekeki nanah nang weteng, entek getih nang weteng. Apa maneh mangan haram? Dawuh Kanjeng Nabi, wong mangan haram karo karo dele mowo. Mowone gedine apa dilebokno weteng. Makane wetenge iku biasane nek panganane mboten jelas. Iki wetenge bending-bending kuwi gak jelas. Ana sih ya wetenge wong sing duwe iki gak jelas. Utawa wetenge wong sing duwe iku man duwe sing subhan, duwe sing haram. Jadi wong sing gelek todonan panganan subhan, panganan haram, ana sih apakah iki duwe. Jebule gak apik, jebule gak jelas.
jebule yo penyakitan biasa. Nah itu coba ditampah ngomong iki. Saya bukan jalan nampak nang ngene khalifah, nang ngene presiden. Presiden itu langsung nangis, langsung isinan, langsung jaluk sepuro. Mantun jaluk sepuro langsung taubat. Lah taubat kowe nang kitab manakib iki. Sama biasane maca manakib iki kowe nang kitab manakib. Dadi mantun taubat presiden memang langsung krono tobaté nasuha, langsung jabatan presiden dilereni pokok gate. Wis aku tak gelem ngopeni dunya maneh. Wis aku tak tobat. Aku tak nyanyi nang saya Allah dijalani. Presiden itu langsung tobat, jabatan dunya diilangi kabeh, budal mondo. Dadi nyanyi nang saya Allah dijalani. Sampai kapan nyanyi? Sampai meninggal dunia. Jadi bukan termasuk presiden sing bejo. Nyati yang saya Allah berjalani hilang mata sampai mati. Itu salah satu bukti nek perkara sing boten saya itu iso ojo dilempokno. Soalnya hasil ini boten saya. Sampe nek lebono perkara sunat, perkara makro, perkara karon iku padha karo mandhawa ki awak dhewe, padha karo nglatak awak dhewe. Maksud sampe tego sih ngekeki set, ngekeki anak, ngekeki getine manungsa memang dikekno nang anak bojo. Nek duwe subhanallah iki. Dadi coba temenan, kanjeng Nabi perintah ikhtarosu coba temenan. Estu dengan jodoh, soal itu bahaya. Makanya kanjeng Nabi itu sampai ahsana kosiko ala umati, sampai khawatir banget. Nek umati lakoni ngoten itu khawatir kanjeng Nabi. Soalnya kanjeng Nabi mengharapkan saya tembene umati. Kanjeng Nabi itu sayang nang umati. Kanjeng Nabi itu bahagia nang umati, mengharapkan umati dados umat sing sae. Makanya khawatir kanjeng Nabi nek umati ana sing lebonan barang karo wetenge. Para subhan itu khawatir kanjeng Nabi nek ora umate sing model ngoten gedhekno weteng sampai gak peduli halal haram. Dadi panjenengan ampun dados umat sing ngoten niku. Sing nomor kali sing dibuati kanjeng Nabi saka umate nggih niku wa muda wa matun naumi. Sing dibuati kanjeng Nabi nang umate selanjutnya niku wa muda wa matun naumi niku umat sing mudawamatun nawu, artinya umat sing langgengno turu ayo iki. Iku kan Nabi yo kuwatir liwat. Jadi nek kakean turu iku kan Nabi yo kuwatir. Sampai turu ae sampai lali lho, wae salat gak salat. Lho enten umat model ngoten niku. Turu ae gak ngerti nek wae salat. Gak salat. Itu dikuatiri es aja Nabi kuatir kanjeng Nabi itu krono sayang kanjeng Nabi panjenengan. Krono kanjeng Nabi prihatin perhatian panjenengan. Makanya sampai kuatir. Jadi salah satu yang dikuatiri ini umat sing mudawamatun naum ngelanggengno turu. Ngelanggengno turu ini boten kok turune kata niku 8 jam boten. Ngelanggengno turu wae. Jadi boten enten melek wis atas. Lah turune pun sampai ninggal kewajiban. Turune pun sampai sehingga gak iso nglakoni perkara sing apik. Kaya ngaji turu, kaya ibadah turu, kaya salat turu. Lah ngoten niku dikuatiri kanjeng Nabi. Dadi kanjeng Nabi kuwatir banget nang umat sing modele wonten niku. Salah satunya niku al-kasru umat sing al-kasru yo dikuatiri kanjeng Nabi. Al-kasru niku umat sing aras-aras. Dadi nek saged ampun dados umat sing aras-aras, tapi dadi umat sing semangat. Dadi umat sing semangat oleh nglakoni apik, oleh nglakoni ibadah. Aja dadi wong sing aras-arasen. Iku dikuatiri kanjeng Nabi. Jenenge aras-arasen nek gak sapa ambek kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sakmono jenengan sampai dipeseni dadi umat ojo aras-arasen. Soalnya umat sing aras-arasen iku umat sing potensi ing dados umat sing boten sae. Umat sing aras-arasen iku duwe potensi dadi umat sing dadi ahli neraka. Makane kanjeng Nabi kuwatir ojo aras-arasen. Sing terakhir pondok full yakin. Sing dikuatiri kanjeng Nabi sing terakhir niku pondok full yakin. Umat sing dokful yakin
umat sing gak patek duwe keyakinan. Iku Kanjeng Nabi ya kuwatir banget. Jadi umat sing keyakinane lemah. Dokter yakin itu keyakinane lemah. Itu banget kuwatir kabeh Kanjeng Nabi. Jadi ampun ngatos dados umat sing duweni keyakinan sing lemah banget. Iki Kanjeng Nabi kuwatir. Soalnya wong nek keyakinane lemah, itu wong gampang diguru setan. Wong itu gampang nuruti hawa nafsune ingkang apa umume hawa nafsu niku ngejakan perkara sing Allah. Jadi nafsune gampang diutek-utek ambek setan. Sehingga wong itu kalah ambek setan. Ora apa keyakinane lemah. Contoh mawon masalah ibadah misalnya. Wong nek ibadah itu nek keyakinane lemah, itu biasanya wong lah gampang mangan. Wong nek keyakinane lemah itu gampang mangan. Lah mangan itu lah saka setan. Kalau sampai mangan sih melakoni ibadah ini boten sempurna. Carane melawan penyakit mangan itu ya apa? Carane harus dengan keyakinan. Jadi nek mangan ketika ibadah, contoh nek sholat, memang oleh kamu oleh rapat yo langsung diyakini oleh perlu cukup bilangan tarik tinggi. Itu caranya melawan penyakit mangan. Soalnya mangan itu tetap setan. Lawan sing biasane mangan niku kebanyakan wong tak pakai duwe keyakinan sehingga duwe kebiasaan duwe mangan sehingga dibunuh setan sehingga mangan kalau keyakinane boten kuat. Tapi nek tiyang niku keyakinane kuat paling insyaallah nglakoni apa-apa yo gampang nglakoni apa-apa yo mantep hasilnya yo apik soalnya yakin. Tapi nek boten yakin hasilnya boten sami. Soalnya atas keyakinannya. Makanya kan Nabi itu kuatir. Nek ana umat kok sampai keyakinannya niku lemah. Keyakinannya boten kuat itu dikuatiri oleh Kanjeng Nabi. Rawahu mengatakan hadal hadis sapa Abdul Qusni Imam Abdul Qusni an Jabirin saking Jabir pun riwayat hadis riwayat saking Imam Abdul Qusni Imam Abdul Qusni saking Jabir hadise sahih. Dadi ampun ngantos dados umat sing dikuwati Kanjeng Nabi. Wis Kanjeng Nabi itu sampun seto jenengan dados umat sing kudune pun Kanjeng Nabi jenengan tekan nawar kemuduran. Pun boten usah kuwatir tengene kula iki sampun sae kok Kanjeng Nabi. Nek iso pun ojo masuk dadi umat sing diwani Kanjeng Nabi kaya kriteria papat niku wae. Bahwa ingkang kaluwihaken kan dalih sampun ajenge uga niku wayahe kula sapa niku menawi wonten ingkang kagem monggo nek boten dipula dumani panten didunani monggo doa sami-sami donga dumane buka puasa. Orang yang kabar, boten nggih langsung mawon kula dumani. Iki Pak insyaallah jam 6:05 niku wis maghrib bulan. Menawi wonten ingkang kabar monggo, nek boten nggih mulai awal ngantos akhir rawi-rawi kalau bukti saking kawula utawa saking pematur utawa saking nopo kemawon kula nyuwun agung pun ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma akhrijna min dhulmatil fahmi wa akhrijna bi nuril fahmi wa aftar alaina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wa shahid lana abwaaba fadlik wa anshur alaina min khazani bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qalbana bi nuri hidayatik kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika wa dhammika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi innallaha la yukhlifu al-mi'ad. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'ala alaihi wa alihi muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah.